Gumeliaring. Ayo, Pak. Ayo. Boten jenengan lho, jenengan saut. Gumeliaring. Saut apa nih? Lambene. Rodok rene no tak saut kene. Dene kok nyait lambene ora. Ndak ngono. Lah piye? Gumeliaring lo kan ngomong ngono to, Pak. Terus aku nggih ngomong gumeliaring ngono. Oh iya. Wis sik ta. Gumeliaring. Gumeliaring. Sip. Taman. Gak usah disaut, Mas. Ora to, ya wis tak kok lek ngono. Taman Sari Nusantara. Pulang. Taman Sari Nusantara. Tembang menika dikulaturaken lah sing kerep nanggap niken iki. Sinten, Pak? Pak Siswantoro. Ngendi? Mbak Sis, Gunung Botak. Betul, Gunung Botak. Wis tukul nduk saiki ya. Saka Bulusari Tarokan kalian Mbak Yu sapa Bu sih? Mbak Yu Nyamini nggih sugeng laras Pak Sis ale Yu Nyamini sugeng midhangetaken menika putu jenengan Niken Salindri sing nembang. Yo, diangkat pisan diaturake Gerajakan Banyuwangi bersama Niken Salindri. Yo. Waris Sugiono, Surabaya, Semarang.